malam minggu. Bagi orang yang tidak mampu. Gokel, gokel. Tripod, tripod. Kempat, kempat. Buyut, buyut. Buyut dan buyut dan buyut. Tapi aduh, operasi plastik dong Pak No. Mukanya udah keriput semua itu. Bu Sriati, segini santai. Yudhara Jambur Sari! Hey!
Om Jenda tak perkenalkan, ini salah satu Om Dena Membles yang santai. Tembang tresno Mbak Isa Kepo. Nah,
Mbah Nun. Gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nompo kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya. Ati turung lilo kowe nyandeng wong liyo, opo iki kasunyatan sing tak nampa. Bebasane kembang mekar ono ing ati, opo ing tresno aku sing duweni. Aku percaya yang kau ingin
karepmu. Ngomong terus terang mreng awakku, ojo gawe geloku, ojo gawe loroku. Tresnoku siji marang awakmu. Ya percaya aku, awakmu sing ana ning atiku. Ya mung siji awakmu, siji rasa tresnaku, rano liyo kecoba awakmu. Nadyan gunung api sing bakal mageri, kepiye karepmu. Ngomong terus terang mreng aku, ojo gawe geloku, ojo gawe loroku. Tresnoku siji amung awakmu. Ya percaya aku, awakmu sing ana ning atiku. Ya mung siji awakmu, siji rasa tresnaku, rono liyo kecoba awakmu. Yang gunung api sing bakal mageri, senadyan ombak tsunami sing ngalangi, nganti mati nyawa ilang tabelani. Semono gede rasa stres naku iki, naku kinowo mati, tresnaku kinowo mati, tresnaku kinowo mati.